Arab ya. Panas roa. Panas no. Berarti gerujuk banyu panas ya. Anget anget. Jangan ayo. Iya. Aku tengah jam apa mata kulit jam rai nae. Ngapusi we. Apa tak? Es teh. Kain dream. Pas utang utang tapi nangis pon eh. Apa? Dinmu ciglok itu. Ngata duiten. Ah, kalau mau ibu. Makan dalam ranis budaya. Nah, iya. Wek. Lombok dini sungati. Bu wangi, ambu wangi ngusungi. Heeh. Ya we oe ae. Oh. Kar dibayar duwe, Mas. Iya. Nek kan ngemi iki iki ya 50.000 gelem ra. Heeh. Lah piye? Ubek ya u. Ngobati kowe? Heeh. Iya, sengko nak pas longgar. Ah, ora ana omah. Eh? Ora ana. Ngono di. Nek kapan mendeme? Ning endi? Nek tipe. Mendem jare. Sapa sing mendem? Sing ati mendem jare. Masak kowe gelem mendem? Ha di. Ngene. Weh, wani men mendem, Jung. Ah, kowe aku. Ngombe apa wis, Jung? Ciu. Ciu. Weh. Entek pirang botol wae ngombe ciu. Sitok. Rasane piye? Enak. Enak piye mendem. Jare mendem. Eh, apa iki rambuté potongan aja. Mendeme piye? Ngene-ngene ngono. Mendemmu piye sih rasane iki? Enak Langsung piye ning sirah rasane piye? Nyut-nyut. Nyut-nyut. Wis marai nyut-nyut kaya mbok ombe. Lah piye? Nek mati piye ngombe ciu? Piye? Ada yang datang ini. Aja melu mendem di. Melu ku. Mendem. Aja udut, aja mendem. Medok ento. Mau beli medok, mana sak udut to. Di dulu. Senyara ni bocil wi lo. Bocing. Ikanmu gede ya kan? Ikanmu kok gede? Oh gak. Cilik ya, cautil ya. Bademu? Ulah lah, luteng cilik. Sungati mendem. Ajaran mendem bareng nanti. Mantu, wah korek mantu eh. Rene. Ibu sing aku. Oh. Kamu lek ya ubak om. Lah iya. Yo nyalahke aku lho. Nyalahke kono. Oh, Mas Ji entek nak baksone yo. Padine didelikke ya pindah mule. Iya. Nak mendem piye di? Ngombene di. Wes dagek ngono iki. Mlakune ora sempoyongan. Nabrak-nabrak lakune. Mbak Ami teko. Mbak Ami. Sungati mendem barang rek. Wene. Suara tuh. Mine dintekne Sungati. Iya ini entek e opo ya. Kau boleh puraan ni? Tahu sih tak? Kau sih tak? Ia kurang berarti. Kaya Sungati, ki aku. Mau amalan? Kau gak digaik ni berarti. Sungati mendemnya harus apa? Ding. Berarti hua kau ngomong kamu. Ngapusi. Ya kena. Enak ulog atau? Ulog atau? Okay.
Es arep mulai gasik ya, malah ada teko seno-seno jaluk es. Gasik ta mulai gasik ini carane. Piye to ki? Piye to ki? Enggak ku. Sumpah ae. Sumpah sama iku. Di platra le yo. Nah. Platrane nih sung. Ngincang apa, Mas? Yang bedil. Alah gak sakit gambar ya wis beteng kelet plastik ngono. Dadi pas. Kayak gur buderan iki lho. Lha lek beteng buntel plastik ngono ya wis. Ya iya, dadak boinceng barang wis beteng ngono. Tutupi godhong ya ra apa. Total ngomong ae. Kena seno iki ya beteng ngono. Kayak di